Sing kudu diwaspadani lur. Nek ngingoni wedhus lanang ngene iki lho. Remek kabeh disundang-sundang. Iki remek. Terus iku ya remek kayak mlenthong ngono. Tapi remek padha iki. Nek wedhus lanang kan polahe ngono kuwi nek pas birayi terus. Kudu kawin tapi ra dikawinno lah iku wis. Nyundiange sempal kabeh gedheke. Sempal. Dhuwur ya yo senengane kadang penekan bareng. Nek kayu ora kokoh ya walah sempal kabeh. Kan kudune kayune kayu sing kokoh terus. Bi. Ngono lur. Melentung ambek di pancali cara. Tutup ana lemuke akeh.